maulaya lim daiman abada ala habibika eri khalqi kulli mihai pangeran mugi ing awuwuhan rahmat Kangjeng Nabi Muhammad nu janten nutan ala Muhammadun sayyidul kaunaini sakoleni wal fariq min urbi wa min ami Kangjeng Nabi Muhammad pimpinan dunya akhirat manusia jin Arab amti dunya sampai akhirat maulaya alim daiman ada ala habibi eril khalqi kulli imi hai pangeranmu ngawuwuhan rahmat Kangjeng Nabi Muhammad nu janten panutan huwal habibul ladzi turja syafa'atuhu likulli halim minal al-ahwali muqtahimi Kangjeng Habib nu di Arab syafaatna tina segala pakewuhanul rak ka umatna maulaya salli wa salim daiman abada ala habibika khairi khalqiku olehimi hai pangeran rahmat salam ka Kangjeng Nabi Muhammad nu janten panutan alam wiqayatul Allahi agnat an afatin minaduru wa an alim minal utumi pangraksana Allah mata perlu di baju besi sarang benteng luhur pagar inu utami maula ali wasalim iman abada ala habib
khalqiku lihimi hai pangeran mugi Gusti rahmat salam ka Kangjeng Nabi Muhammad nutan alam ya Rabbi bil balik maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al Ami hai pangeran mugi ngahasilkeun maksad abdi sareng ampun dosa tawasul ka Kangjeng Nabi Maulaya sholli wa salim daiman abada ala habibika khairi khalqikum limi hai pangeran mugi Gusti ngawuwuan rahmat salam ka Kangjeng Nabi Muhammad nu jantan pa nu tanalam walhamdulillah. Paslun fi nawaqidil wudu'i al musammati aidon bi asbabil hadasi. Paslun ari ieu teh hiji pasal fi nawaqidil wudu'i hale tetep ya pasal ing dalem meretelaaken piro-piro kang ngabatalaken ing wudu. Al musammati kang den jenengi aidon malih bi asbabil hadasi kalawan piro-piro sababe hadas. Waladi lan utawi perkara yun kidu kang bisa ngabatalaken iladi ayub tilu tegese kang bisa ngabatalaken iladi al wudu'a ing wudu iku khamsatu asya'a 5 piro-piro perkara. Ahaduha kang utawi salah sawijine khamsah iku ma perkara kharaja kang metu ya ma min ahadis sabilaini saking salah sawijine dadalan roro. Ayil kubuli tegese dadalan payun waduburi lan dadalan pengker min mutawadiin saking wong kang wudu hayin kang urip wadihin kang pertela mu'tadan kana mu'tadan iku kang biasa kana kabuktosan opal khariju kang metune kabaulin kaya cipapang wagwa itin lan aon nadiron atawa kang langka kadamin kaya getih wahason ran kerikil najsan hale kang najis kahadihil amsilati kaya ikilah iki piro-piro contoh autohiron atau kang suci kadudin kaya bilatung ilal mania angin mani al kharija kang metu yamani bihtilamin kalawan sabab ngimpi min mutawadiin saking wong kang wudu mumakinin kang netepaken mak adahu ing birite mutawadi minal ardi saking lantai palayan kudu atau palayun kidu mangka ora batal ya wudu wal muskilu lan utawi perkara kang sukar iku innamayan takidu angin pasina narima ngabatala angin narima batal opo wuduhu wudune muskil bil khariji kalawan kang metu min parjaihi saking dadalan liang rorone kitu tah muskil jam'an hale ngumpulaken
wasani lan utawi kang kaping done iku anaumu turu ala ghairi hayatil mutamakini netepi ing lian pertingkah kang netepaken.